Lagu punika kawula aturaken. Tapi perawan ya. Yo. Ya. Ini Pak Hajat atau Pak Besan? Pak Besan. Oh, Pak Besan. Ibu apa bapaknya Mbak Sekar. Oh, bapaknya Mbak Sekar. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno tulus lan suci pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo. Kabeh iki ora perlu digetuni janjimu biyen aku sagung ngenteni kowe lan aku muga dadi jejene ora kena prawane tak anteni randane. Kono ganda campuran. Mbiyen mula sliramu wis tak aturi dhewe. Golek bojo sing tresno tulus lan suci. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora saiki ne dadi rondo. Sagung nganteni lan aku muga dadi jodone
kena prawane tak aneni randane iya iya Yuk merapat. Hey. RT semua pasukan penyiap batik. Yuk. Monggo joget bareng-bareng ya. Semua panitia. ayo sing duwe saweran aja lali yo
Yo, rondo, kempling, dados. Ayo Bapak. Yo, Yo, yo. Ini sedulur-sedulur panitia. Haji, pripun niki? Ayo, semangat nggih, semangat terus. Semangat ya Mas. Iya. Ye, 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 ye. Monggo Bapak. Tindak pundi Pak Ngadimin, badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora karo Mbak Wepi dhewean apa ora wedi timbang nganggur dikancani karo Dek Wepi. No. Bu Heri ya. Iki. Wong legan golek momongan. Ayo Bu Mary. Niki blonjo nopo Mbak yo badhe nindakan. Ya ompok. Mas, sampean ayo Ibu. Ampun ku jiwa kula rondo anyaran titik. Ibu Darmojo monggo mriki. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing oweng-oweng. Prawan rondo kanggo kurapati penting. Ya Bu Darmojo semangat. Temenin biar semangat. Yo pinarondo. Jalala. Ayo Bapak. Sugeng rawuh monggo. Selamat datang. Badhe langsung mriko lewat mriki nggih mboten napa-napa. Monggo. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Kene Pak Ngadiman Mas. katingaren tindak wae ora numpak sapi Numpak Grab. dhewean apa ora wedi timbang nganggur putar mojo purun ngancani. Roto kaputan yen purun kira-kira diopahi apa karo dulur? Pokoknya enak-enak loh Mas opahe. Nyuwun opah karo pangadimin. Iya. Wek topel wong legan golek momongan. Niki blonjo nopo Mbak yu badhe pindahan. Ampun kula sampean, ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Tangi awan-awan lunga blonjo ning pasar paing owing-owing prawan rondo kanggoku tetep pilih Pak Darmojo. Neng Semarang tuku gelang apa anting-anting. Iya iya Sumelang yo bener rondo. dijamin. Za ya ho jos Ayo
mangan leyen wengi turu tansah klisian sing tak pikir rondo teles tandalan dadi nganten sepasar kok wis pegatan. Keluarga Madiun persiapan. Disuntik ora tumomo yen lara kangen ditambani malah nemen lara rindu dijamoni malah ngeluh bisa mari yen kowe dadi bojoku. Keluarga besar dari Madiun. Bud, ada Bunda Uut di sini. Bud, mangga Bu Erin. Yen aman aku ratoyan mangan lajen wengi turu tansah klisian sing tak pikir rondo teles tandalan dadi nganten sepasar kok wis pegatan. Yuk disuntik ora tumomo yen lara kangen ditambani malah nemen lara rindu dijamoni malah ngeluh bisa mari yen kowe dadi bojoku. Urut jam itu ketok-ketokan pipimu turut jam 10 ketok-ketokan janggut turut jam 9 turut jam 9 ketok-ketokan jadamu turut jam 10 turut jam 10 lampu terus. Anjir sampun Bunda Uut napa malih? Kempleng. Oh, jadi dua Mas. dua rondo. Dua rondo. Iya. Dua rondo, dua ronde. Iya, Bu Uut. Iki le Mas Mbak Heri. Mbak Heri ingkang nggadahi rondo Yo, kempleng. kempleng, Pokoknya ayo. anggere sing rondo-rondo mesti Ayo. Bu Heri kok sing seneng kok ya. Heeh. Nek lali ya, Mbak. Monggo ya, Boleh ya rondo kempleng dipinangkani ya. Heeh, sesarengan artis ciliknya Prasetyo JS Campursari. Heeh. Ya jane ya ratek lho ya. Ya. Yuk kembali kita hadirkan bersama Prasetyo JS Campursari. Bapak Ibu sekalian,
Awas. Tindak pundi Bu Uut badhe tindak pundi Badhe dolan Mas. Katinya ren tindak wae ora numpak taksi Duwe dit. Dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancane Leresan Mas alias kebetulan. Belanjane kathah rada kabotan. Yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi. Tekan omah mangke kula pijeti. penak Dik la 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 Wai etobel wong legan golek momongan niki blonjo napa mbak yo badhe pindah Ampun gelo Mas, sampean ampun kuciwa. Kula randa mudah-mudi tinggal seda. awan-awan lunga blonjo ning pasar paing obeng-obeng prawan rondo kanggoku ora patek penting Ning Semarang Mas, tuku ning anting. Josu Malang, ya ben randa tahan banteng. ampe ide ya pariane Bu Uut janes jan jos tenane yo yo ayo yo tindak pundi Mbak Uut badhe tindak pundi Dolan Mas. katinya ren tindak wae ora numpak sapi Hop. Dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Leresan Mas alias kebetulan. Belanjane kathah rada kabotan. Yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi. penak Tekan omah mangke kula opahi. kira-kira diopahi piro ya karo Mbak Uut ya la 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 Woi etobel wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak yo badhe pindahan Ibu Darmajo Ampun gelo Mas, Iya. sampean ampun kuciwa. Kula randa dengan ngerti tinggal lunga. ya awan-awan lunga blonjo ning pasar paing owing-owing prawan rondo kanggoku rapati penting Ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Joso Malang, ya ben rondo dijamin dempleng. Sumalang yo ben rondo dijamin kempling hop ye ye we Monggo untuk teman-teman dari Praso CS Campur Sari kami persilakan untuk tampil
seme terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange karepatiku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni jam 12 sekulite itu sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo tetep tak rebut sumpaning batin yen kula jadi kawin dekat hati ora bakal ganti manis rasane sing digagas tak anteni randane putar mojo kelingan manis eseme terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange karepatiku kelakon dadi bojone Ibu Darmojo enggang gadai pondok betung jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ayo direbut rasane sing digagas manis rupane kelingan manis eseme terus kelingan ramah gemuyune kasih sayangi karep hatiku kelakon dadi bojone Bang Edi Bang Edi makannya delik-delik jam 12 oke sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo tetep tak rebut sumpaning batin yen kula jadi kawin dekat hati ora bakal ganti yo
wadai piti putar mojo sehat panjang rezeki Lagi. sayange Ayo, Pak. wis duwe Mangga, Pak. bojo Pak Darmojo Pak Darmojo. Ayo, Pak. aku wis kadung tresno tanel longso ayo to rasane ngati yen aku raga kon melu duwe la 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 Matur suwun Ibu. nggih Mbak heeh kaya ning anu kono Alah, cengkok ini. Aku njaluk dikawinke Karo sapa tali kidul kali ya main. Ayo, kebetulan Pak rumah saya sebelahnya kali. Mantap. Kebetulan itu. Saking dikasih. ya Wetengku luwe mbok ana ketan mbok coba duka simba aku wis gedhe ana perawan mbok coba takok aduh siyo aku iki kok wis mendem wedok aduh simbo aku wis gede awan bengi pengen ketemu Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan mung turuti mandamu apa bojomu tak pangan yen meng neng kono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya kali tak dongake penting kabeh bisa terlaksana
prawan Iya, Mbok. coba tukokno La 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 la. Katane abang dicampuri kelapa parutan. Budar maju amal. Tole Piye to tole? gampang Tole ayo. penting kowe duwe bagian. Tuh simbok penting kawinan Ayo Kade. lagu iki wis mendem wis doa ya sayang. aduh simbaku wis Suruh aman bengi. Pengen ketemu. La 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 la. Ora gampang wong bojoan. La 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 la. Bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti manjamu, apa bojomu kok makani watu. Isik Mas. Oh ya, ini biduannya ketinggalan satu ya. Iki mau ternyata artisnya Oh, satu. tadi Dipanggil-panggil. dipanggil lah ya. Tadi nembe dahar di belakang. Ya, nanti nyanyi. Nanti bareng, mau nggih. nyanyi Mbak E. Siap. Nggih. Yen mengkono monggo. yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah Iya tole tak dongakake. Piye, Mbak? Penting kabeh bisa kelaksana. Buka sini. Ye ye ye. Nggih, sampun. Nggih. Alah, Mak, matur nuwun 100. Ayo, Mas Egi. Mas Bundes. Iya. La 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 la. Monggo Pak Haji. Janjane dek aku wis rindu Pripun Pak Haji? wis 2 taun lawase ora ketemu Masa? eling-eling jamane semone runtunganane ra ono liya monggo Janjane Mas, aku wis lali. Kelangan bebasan koyo ning driji. Ora gampang nambani jawate ati. Rasa koyo Mas, aku ra janji. Monggo Bapak. ora toyong nganggo tek ketemplung kalih timbang golek dik sing apik luwung balen Sabar Mas, mbok sabar ora kesusu. Yen kesusu tudone wis mesti kleru. Awas. saestu dik wis dadi anteping kalbu
tak belani Masa to, Mas? jiwa raga tulus sing ati Asar bola bali wis tak aturi biar ku jiwa jar keton dibanding mana nih pasukan sawer ya Allah Monggo Pak Kadiman pundi Pak Kadiman oh penyanyi ayu-ayu ngene kok ora sing nyawet lho aduh Ya Mbak Niken. Mbak Niken aja godape terus Mbak yo Niken Mbak Niken buktikan dong suaranya buktikan Mbak Niken buktikan Monggo Bapak Ya Jane-jane dek aku wis rindu Masak to Mas wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono Pripun runtang-runtunganane ra ono liya Aku wis lali bebasan ono ning driji ora gampang nambani jroning ati rasa koyo mas aku ora janji Awas. ora toya nganggo teklek kecemplung kalen ati banget golek adik sing apik luwo ngebalen Sabar mas, wong sabar ora kesusu Yen kesusu, tundone yo mesti kleru saestu dik wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati Sabar, bola bali wis tak aturi Yen aku jiwa jar keton dibanding buli Satu lagi, Pak. jane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono Piye, Mas? runtang-runtunganane ra ono liya Mbak Niken. ora toya nganggo teklek kecemplung kalen ati banget golek dik sing apik luwo ngebalen Masak to, Pak? Alhamdulillah. Matur suwun. Wis saestu dadi anteping kalbu. Aku terlena, Mbak. Terkecoh ya.
ronggo tulu Gara-gara mbok goyang. Sabar bola-bali wis tak aturi. Yen ku jiwa jerketon dibanding Tangan aja ya Pak ya kalau perlu bantuan ya. Iya. Ibu-ibu, Pak RW, Pak Dianto. Mbak Puji. Pak Pak Puji, ya Allah, Pak Puji. Monggo, Mana dia sini? monggo Pak Puji. Ayo Mas, ayo Lugo Mas. kene, karena penyanyi lugo kene. Tolong duduk, tolong. Teman perjuangan Yor kelingan anak lanang Biyen tak openi Sing saiki ana ngendi Carene wis menang Yor kelingan sing digadang Biyen nate janji Ning saiki apa lali Iya. Neng gunung tak cadongi seko jagung yen mendeng Mendung tak silih capek gunung bareng Pak Haji Ponimin Bareng langsung Pak Haji gayeng. Ponimin langsung gayeng. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja Matur sembah nuwun, Dok. dene ora ilang ane padha ora apa Matur sembah nuwun. Pak RT. Iya, ya. Ayo. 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 Monggo ibu sayang. Ya. Ayo. Matur sembah nuwun. Teman berjuang ketelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Jarene wis menang Yor kangen sing kadang biyen nate janji Ayo Pak RT. Ayo Pak RT. saiki Ayo Pak RT. apa lali Ayo Pak RT. Yo. neng gunung tak cadongi seko jagung nen mendung
padha lara